Toyo Dewi Prita rikala samono wis kewareng tinuju ngyan ingkang sedya wonten ing Bengawan Suwilu Gangga. Bengawan Suwilu Gangga kinarya tandha ing nguni Sang Dewi Kunti nggenipun pepisahan kelawan ingkang putra Raden Suryatmaja ingkang rikala samono kakentirake wonten ing Bengawan Suwilu Gangga. Bocah tanggap ing sasmita pelajaripun Sang Nerpati Basukarna ya Raden Suryatmaja mulat saking katebian bilih ingkang Ibu Dewi Kunti Nalibrata semune amembeng Sungkawa daya-daya merpeku ngganipun ingkang Ibu Dewi Prita. Kanjeng Ratu wadananira yung kumelku cemrah nyomaratani anakku lanang kuluk Basukarna ya Suryatmaja apa sebabipun ibu kepengin ngrangkul ulung ayammu parandene tok tampik kowe ora ngeparingipun ibu nggone kepengin ngrangkul kuluk Basukarna yogaku. Duh Kanjeng Ratu nyuwun pangapunten menawi paduka kok badhe ngrangkul gesang kula Basukarna menika klentu awit paduka menika sesembanipun para Pandhawa. Kok kowe ngucap kaya mengkono sebab kowe iku yogaku, kowe putraku Nggih Suryatmaja. Mboten Kanjeng Ratu, kula menika yoganipun Rama Adirata, biyung kula menika biyung nada ing Petha Perlaya. Karna kowe aja bingung rasanipun ibu. Aku ingkang ngandhut ponang jabang bayi, aku ingkang nglairake kowe kula Karna. Kanjeng Ratu, menapa sebabipun paduka kok ngangken yen Karna utawi Suryatmaja menika kok yoganipun Kanjeng Ratu Kunti? Jalaran kowe iku pancen anakku lanang ingkang rikala semana tak kendhangake ana ing Bengawan Suwilu Gangga. Nyuwun pangapunten Kanjeng Ratu, menawi paduka nggenipun ngangken kok lair batos dhateng ingkang putra Suryatmaja inggih pun Karna, menapa sebabipun ing ngatasipun wonten tiyang sepuh kok nyengsaraken dhateng yoganipun piyambak? Menapa wonten dedongenganipun ibu kok tega, ibu kok wentala ngentaraken yoganipun wonten Bengawan Suwilu Gangga? Ibu Kunti Nalibrata, anakku Nggih Karna, sejatine pancen ora tega ora wentala nanging lakon ingkang tak sandhang kudu kaya mengkono. Lakon menika sing damel ya sing nglakoni. Menapa sebabipun Ibu Kunti ingkang nglampahi kesenenganipun kamulyanipun sampun dipun raosaken, lah kok pinanggih Suryatmaja kula kedah napi papa cintrakanipun
menika naminipun boten adil. Sing kepenak wong tuane, anake malah sing papa jintraka. Menapa wonten piwucal kados ngaten tiyang sepuh kedah tegel dhateng yoganipun piyambak. Pancene bener ora ana piwulang ingkang kaya mangkono nanging ingkang misahke kuwi sak temene kudrat lan lakoni. Kowe kudu pisah kelawan pon ibu merga lakon iku supaya ora kadenangan dening Kanjeng Rama Prabu ing nguni. Supaya ora kadenangan dening punggawa wong sak negara pon ibu ngandhut jabang bayi mongko durung palakrama mongko durung kagungan garwa yen nganti kowe tak gendhong tak indhet kaya ngapa wirange Kanjeng Rama. Duh ibu nuwun pangapunten ibu, kula sampun gonta bilih ibu Kunthi Nalibrata sampun dugi wonten tepining Bengawan Suwili Gangga. Kula sowan dhateng ngersanipun Kanjeng Ibu merpeki paduka sekawit Karna inggih Suryatmaja. Kula badhe ngaturaken sungkem kula ingkang pungkasan inggih konjuk dhateng Sang Martin jagat paduka Kanjeng Ibu Kunthi Nalibrata. Anakku Karna, kowe aja ngucap kaya ngono. Raning Bratayuda bakal pecah ana ing Tegal Kurusetra, tak suwun kanthi banget kowe manunggal karo kadangmu. Kowe manunggal karo adhimu para Pandhawa Yonggir Karna. Puniku ora tega ora wentara yen aku nyawang anakku padha dredah padha pasulayan nuwuhake pembewanten kang tundhone dadi Rajapati. Anakku Karna, Karna, kowe manunggal kalawan adhi-adhimu para Pandhawa mesake kadangmu Yonggir. Duh Kanjeng Ibu Kunthi Nalibrata nyuwun pangapunten Ibu. Paripaksa Karna kula badal dawuh. Kula boten saged nindakaken dawuhipun Kanjeng Ibu, paripaksa kula boten saged manunggal. Kula boten saged kempal kalian kadang-kadang kula Yai Puntadewa Dimas Janaka lan sakadang. Nganggo dasar apa kok kowe ora gelem rukun, kowe ora gelem manunggal karo adhi-adhimu kula Basukarna. Ibu, yen Karna sampun dumugi titi mancinipun meh Bratayuda pecah, kok lajeng kula malih tinggal, kula manunggal kalian Pandhawa, kula rukun kalian Yayi Punta Dimas Janaka. Tata lair ibu menika tresnani dhateng Karna. Tata gelar lair ibu menika tresnani dhateng Suryatmaja, ngrukunaken sedaya para putra. Ning yektosipun namung badhe njlomprongaken Karna manjing wonten juranging kanistan inggih juranging kasengsaran. Yen ngono kowe tegel, kowe ora pandeng karo pun ibu, kowe ora nyawang karo adhi-adhimu. Kene kowe takon ngumpul ora gelem, takon rukun ora gelem, meksa kowe tegel arep mateni karo kadangmu. Ibu, perkawis menika nggenipun gonta menika srana batos sampun ngagem srana lair. Yen srana lair Karna dianggep tegel mentala, tegel mateni karo kadange dhewe. Nanging inggih srana menika kula kepengin mulyaken kadang kula para Pandhawa. Ngagem cara menika kepengin junjung kadang kula Yayi Punta murid saged manggih kamulyanipun gesang wonten negari Ngastina. Karna aja waton ngucap, kaya aja waton ngucap. Kowe kok ngucap kaya ngono? Dasarmu apa? Dasar kula wonten negari Ngastina dados pangicuk-icuk Bratayuda menika namung kula kaliyan Paman Sengkuni. Kula pitados Ibu menawi Bratayuda menika dados Kurawa tanding kaliyan kadang kula Pandhawa, Karna tanding kan kadang kula Dimas Janaka. Ingkang badhe unggul juritipun menika kadang kula adhi-adhi kula para Pandhawa Ibu. Mila najan Karna kula remuk bubuk wonten Madyalaga, nyawa kula badhe kula udhukaken kagem rumeksa lan kamulyanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Matak nesta Buti Candala ingkang kasandhang dening Nyai Duryudana menika tertamtu badhe sirna dening Hambek Utama. Inggih menika kadang kula para Pandhawa utusane ngadil Satratama menika badhe nyeraken Hambek Angkara Murka kanthi guguripun Nyai Duryudana sirnanipun Matak Murka Buti Candala.
ing pangajap kadang kula para Pandhawa ngenyam kamukten gesang langgeng mulya wibawa wonten negari Ngastina Ibu anakku Karna. Oh ngira babar pisan kok semono jroning kedung Karna luhur banget pupuden mungkin kepengin mulyake lan nrukake adi-adimu para Pandhawa najan tata lair dianggep yen Karna kowe tegel kelawan kadangmu adi-adimu para Pandhawa ning sak temen iku kepengin mulyake adi-adimu inggih Bu pramila ing sak mangke kula sowan Karna kepengin sanget kula nyuwun dipun pondhok kula nyuwun dipun gendhong Ibu Kunthi ing pungkasan sesembahan kula Ibu arep gesangipun Karna kula dipun kenteraken wonten Bengawan Swilu Ganggo kula boten nate nampi sih katresnanipun Ibu Kunthi dhateng ingkang putra kula pun Karna. Mila Ibu, pungkasanipun gesang kula nyuwun saken kula nyuwun dipun gendhong dening Ibu Kunthi. Kula nyuwun dipun gendhong Ibu. Janto Karna nembe menika kula dipun gendhong dening Ibu Kunthi. Mentah menapa rasipun kadang-kadang kula para Pandhawa ingkang tinengken dening paduka Ibu Kunthi. Kula aja gagas bab perkara kuwi anakku Karna. Saya suwe saya renujut atiku mergo aku nampa tembungmu kula Basukarna. Mila Ibu Kunthi. Kula sampun rumah semarep Karna sampun dipun gendhong dening Ibu. Inggih dinten ingkang pungkasan menika Ibu Kunthi Basukarna inggih Suryatmaja kula nyaosaken sungkem. Sungkemipun Karna ingkang pungkasan mugi konjuk dhateng paduka Ibu Kunthi ing sampun kula wentah lan ing sampun ngandhut gesang kula Ibu Kunthi. Lembutipun Ibu nggih Karna sing gedhe aksamamu ya nggih. Tak sandang, tak kukuk, tak raup lakon ingkang tak sandang Karna kabeh lembutipun Ibu sing gedhe pangapuramu ya nggih. Ibu boten lepat Ibu, ancen kodratipun Karna kula gesang kedah pisah kaliyan paduka Kanjeng Ibu Kunthi. Pangajap kula kamulyanipun anak menika mboten kemedah sareng kaliyan tiyang sepuh. Kamulyanipun Karna menika mboten kedah sareng kaliyan Ibu Kunthi. Mila Ibu kula nyuwun pamit. Lan kula nyuwun idi pangestu Karna badhe gugur wonten Madyalaga. Kula nyuwun nandhing kula Dimas Janaka. Menawi Dimas Janaka nandhingi ingkang putra kula pun Karna, pinten kula saged ngregem kemenangan Bratayuda Jaya Binangun dipun kukup dening kadang kula para Pandhawa. Ibu lestantuna Ibu Kunthi lan kadang-kadang kula para Pandhawa nyuwun pamit kula Ibu. Ibu Kunthi
Kinermati Basukarno aku prasopo ora bakal bali ana ing negara Ngastina kalamun ing Tegal Kurusetra durung banjir ludira sarah kuwanda ganggeng rambut krikil untu. Selawasur aku bakal nglakoni tapa brata ora bakal njugarke nggonku tapa yen Tegal Kurusetra durung banjir ludira